Valentine utawi hari kasih sayang inggih dados berkah tumrap ibu-ibu ingkang manunggal saklebeting kelompok wanita tani pawon gendhis ing Kulon Progo. Bab kasebat jalaran kathah konsumen ingkang weling lan tumbas coklat damelanipun para ibu menika. Mboten kados coklat limrahipun, coklat damelanipun para ibu menika dipun campur kaliyan sawetawis taneman herbal. Kadosta ron pegagan ingkang kawentar ngandhut nutrisi kangge otak sarta saged kangge ngusadani maneka sesakit. Kejawi menika ugi wonten green tea sarta mokaf utawi glepung tela ingkang mudunipun langkung sae tinimbang glepung gandum. Cara damelipun inggih sami kados coklat limrahipun. Sakawit coklat batangan dipun panasi ngantos lumer. Salajengipun dipun campur kaliyan maneka bahan herbal kadosta ron pegagan garing sarta green tea. Dene sasampunipun dipun cetak, nuli dipun lebetaken dhateng lemari pendingin utawi kulkas. Regi coklat menika inggih murwat wiwit saking 10.000 ngantos 90.000 rupiah saben ijinipun gumantung cakrik lan ukuran. Awalnya saya tahu dari teman saya bahwa di Kulon Progo ini ada produksi coklat dari pegagan. Nah, saya searching cari di map, ternyata nemu di tempat ini. Apa yang spesial di sini? Kalau yang paling saya suka yaitu coklat pegagan yang ini. Ini karena ada sensasi krenyes-krenyesnya sih, Mas. Menjelang Hari Valentine tahun 2018 ini untuk coklat dengan produk kami coklat Wondis, meningkat omsetnya sekitar 50% lebih. Biasanya penjualan di sini atau online? Semua cara kita coba, ada yang online, ada yang di gerai produk, terus penitipan di beberapa toko oleh-oleh juga ada. Nalika hari Valentine omset panyatining coklat ing rumah produksi pawon gendhis mindak ngantos 30% tinimbang dinten padatan. Dene sedintenipun rumah produksi menika saged ndamel 10 box coklat. Welingan asal saking maneka tlatah kadosta saking Ngayogyakarta, Semarang, Lampung, Bengkulu lan sapanunggalanipun. Ada sensasi krenyesnya. Ridho Junianto, Jogja TV. Termasuk